Wonten-wonten salah sisi biju ingkang mental koyo mangun ambil kalau wangsane pisanan agung ing Praja Kediri sapa sing kumawani gotangake marang pasiban anggon mula ladi kalau wangsane aja nganti gawe kogel kagoling penggaling sun ngerti te nun kula pisanan agung ing Praja Kediri beda marang padatan ngalaripun yen kala wangsane ingsun paring dawuh kanthi olat semu nggih kaya pranataning adat kang lupiya nanging ing dina iki ingsun panguwasa ana ing Kediri tegese tak ibaratke aku ki dewaning panguwasa ana ing Praja Kediri Sang Prabu kawula ing Kediri mboten wonten ingkang sami ndangak awit saking panguwas dalem nalaipun biksu-biksu sedaya para prajurit minggahipun tamtama menika sedaya sang nguncemaken wonten kersa dalem diteliti kabeh para prajurit sing kala mangsane bisa nalagung nganti kumawani ngucap gedhe ngrasani marang ingsun sira lengser sira pecat paluguane kepareng ngunjuk ya nyuwun agung samudra pangaksama sing kok karepake kepareng kula menika kepengin sanget sayuk rukun Kartotorarjo awit ingin ngerso dalem menika sunggaring brato tadil wonten ing negari Kediri. Perkawis pun menapa? Saben-saben tiyang kang tumindak ing lepat sekedhik kemawon panjenengan pidana, sekedhik kemawon panjenengan paringi duka. Monggo tonjeng panjenengan kulaaturi ngemuti perkawis menika. Sayokipun sedaya para kawula menika namung perkawispun ngerso dalam Kanjeng Sinuwun Prabu. Aja nganti padha sulaya awit saking pangandika dalem. Rak ngaten to Sang Prabu. Kae biksu kae kudu munjuk atur. Punten dalem sewu Sang Prabu. Kudu munjuk atur. Kepengin kula matur sekedhik wonten ngerso panjenengan. Ya, wiwit naluri suwargi eyang-eyang kula. Ngantos tumugi kula dados biksu wonten ing Kediri. Kula tansah eyang ayom wonten ngersanipun ingkang eyang. Ngantos kalenggehan menika kula ugi kayom nderek ngempe kamardikan gesang wonten ing Praja Kediri. Kowe nganti tuwa kowe tetep cecik lho ana ing Kediri. Kowe piye? Kowe piye? Sandang pangan kula wonten ing Kediri. Becik. Becik. Muncul atur. Menawi dalem tansah. Cayogyane sedaya para guru anggen kawula cumondhok wonten ing Kediri. Kowe matur. Samyo saik saiko kapti. Manunggal ing Praja Kediri. Kowe, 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 kowe. Derek aku. Iya nono nekunek sing kira kowe goblok tuman. Kowe nganti tuwek kuwi ning Kediri ora ning gunane. Ngerti? Prabu Dandang Gendhis ora duwe kowe, kowe, kowe. Kuwi wis bakuh kukuh. Sentosa adeke. Saya meneh. Para biksu
wiwit kowe ngandhakake kakek moyangmu kowe tetep setya sungkem ana ing pepadaku. Kuwi uga ora ana paedae. Lho kok ngoten? Ngerti ya. Sing sapa badal dawuh pangkat kaning sun ana ing papan kene. Aku nemtokake. Aku bisa apa wae. Inggih. Orang prajurit aku tuku prajurit. Orang senopati aku bisa gawe senopati. Sang Prabu kula ngemuti kanthi tirta kawicaksanan. Kula aturi nggalih kanthi weni. Duka menika mboten badhe ngrampungi dhateng perkawis. Yen saben-saben penyang duka tertentu badhe kalah sedaya para kawula ing mriki lenggar saking palenggan. Cukup. Aku ora kepingin kok wejang. Punten dalem sewu Sang Prabu. Apa apa? Kula pitados. Sang Prabu Dandang Gendhis kalenggan menika. Kenging kula upamaken dening para kawula lan para biksu. Sampun anyebat panjenengan menika setunggaling betara. Ngeja wantah lenggah wonten ing Praja Kediri. Dados kula piyambak boten tida-tida malih namung sak tempel gesang kula. Sakliwat tembungmu kowe nyebut Batara. Batarane ing Kediri ora liya aku. Mila kaluhuran Kanjeng. Mula aku menang nemtokake. Ing papan kene aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Lho. Yen perlu para biksu sing padha siniwaka ning Kediri. Kowe kudu lunga semingkir saka papan. Oh, Bapak Sang Prabu. Kula mboten lepat. Kula mboten dosa. Menawi kula kagawe lepat, kula aturi paring pangandikan iki. Ratu luwih dening wicaksana. Ora perkara bener lan luput ning aku kagungan panguwasa tunggal. Sing wong luput tak benerake kuwi pangausaku. Terus ninaken dateng panguwasa tunggal. Panjenengan lenggah wonten ing Kediri tanpa timpun sengkuyung sedaya para biksu-biksu. Sing sakit, aku nentake. Sing sapa kabeh para kadang biksu ngancake sukune ana ing papan kene. Tak lokake sak dosane sak kene. Wat melu-melu. Kowe ora cocok mikir. Wiwit sing lemu kuru nom tuwa ora manut dawuh pangkat kaning sun. Metu minggat saka papan kene. Batara wis tuwek ngantuan. Kepareng muncul paripun. Kenging menapa ing dinten menika beneh kalian padatan. Prabu Dandang Gendhis menika wicaksana. Berbudi sedaya para kawula menika dipun ayem saya-saya tumraping besu. Duh, Batara. Nyuwun pangapunten. Kenging menapa biksu-biksu kala wau katundung saking Kediri? Jalan menapa? Kathah sumbangsipun biksu-biksu tumrap ing Kediri. Ning kenging menapa dinten menika kawicaksanan dalem ical Sang Prabu. Kowe sabila. Mboten sabila namung kowe ora trima. Anggonmu matur daki-daki rumangsamu kok tampa kanthi renaning penggaring sun. Ngono. Alaripun sanes menika. Kawicaksanan dalem menika sanes menika ingkang kula kacengaken. Nalaripun ngayomi sedaya biksu adegipun Kediri menika kasengkuyung dening biksu. Aku ngerti niku ora babak kono kuwi. Nggih. Ing wektu dina iki ingsun wis mutusake. Aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Aku ora merokake. Aku diewangi ngenani apa wae. Biksu, aku iso dadi biksu. Batara, aku during Batara. Yen kowe sabela marang kebeh para kadang biksu. Sampeyan kena ninggalake ing dalem kepatihan.
Prabu Dadang Gedis. Pripun? Menawi ngaten uru ndika. Adegipun Kediri menika mboten ngomongaken biksu. Kawula sanesipun kula menika ugi nyengkuyung adegipun Kediri. Ngekek jatah Kediri, suwingkir mapan kene. Kowe kru. Ing papan kene ingsun ngersakake anggonku dahar beda marang padatan. Upama aku salin busana, aku ngersakake sedina kudu ping 4. Anggonku siram sedina sepisan. Ngerti? Ngerti. Bro, bro. Lumur sumpah toyo ajas den so marang iwang sapa lela lela jangkamuring timbaran dawuh ngerso dalem nelakaken agenging panuwun wontene ndika sampun ngestreni rawuh wonten ing pendhapa Singasari. Parameswari sabdo dalem pangandika ken dedes lan kenumang padha araharja anggonmu nderek sibo ana ing pendhapa Singasari. Pikantuk pengestu panjenengan dalem sinuwun. Mboten wonten aral setunggal punapa kantun cumadung dawuh panjenengan dalem lan dalem caos sukem pangabekti mugi konjuk. Ingsun tampa sira tampani pengestrisun. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Iya. Awas tak tampa lungguh sing prayoga. Ngestokaken dawuh. Kabeh putraku sebut siji moko siji. Anggonmu padha sowan lan netepi kewajiban. Awas sarampung. Saiki padha sowan yen menawa ana dawuh saka ngersane ngaramu padha digatekake. Moro padha enggal matur sowang-sowang.
matur sungkem pangabekti kula kunjuk wonten sadhep. Kepodo dalem panika. Tos ya sak tampa pangestuipun Rama sira tampani ya. Angget sangat angin kula nyambi mugi dados berkah kula. Maeso adeleng. Sabdo katimbalan kanjeng. Katimbaran sowanmu. Awit berkah pangestu panjenengan dalem sowan kula kalis ing rubito. Sungkem kula mugi kunjuk wonten sandhap ampean panjenengan dalem kanjeng Rama. Tak tampa pangestu ing Rama tampani. Tohati anggone netepi kewajiban ngledhi kabeh akeh para senopati lan prajurit lan neliti kabeh para sentana mudhuning para kawula aliparan kepareng matur sedaya sampun kula tindakaken menawi panjenengan lajeng tindak pirsani kula dherekaken monggo ing manah badhe penggalih kersa bagus. Wakaran sing kaya ngono jangan dilirwakake. Lungguh sing prawis kok. Senika dawuh. Wangsul ndika bapa gawe wonten dawuh ngersa dalem. Sak sampunipun kula nggadampar wonten ing Singasari asesebutan. Srirangah Arajasa amurweng bumi wonten ing Singasari ing mangkinipun sampun bagya mulya ketitik sedaya para putra-putra anak para garwa sampun samya nyengkuyung mandhaping para sentana nayakaning praja sakawula dasi awit sedaya kula wau berkah saking Bathara iyi menapa ta sebabipun ngersa dalem sampun wicaksana lenggah wonten Singasari peputra-peputra sampun akhir ngantik dewasa ugi garwa ken dedes solken umang mulya-mulyanipun ngersa dalem sang amarbumi mugi warata tumrap kawula wonten ing Singasari iki lan malih ngaten bapa sadereng lan sak sampunipun wonten ing pendhapa menika mboten ngawontenaken pisuan namung mirunggan bab perkawis ing binjangipun ingkang badhe nglajengaken wonten ing praja Singasari mboten wonten sanes sedaya para pinisepuh lan saha guru wonten Singasari minangka paseksen ing binjangipun ingkang badhe anggantos palenggan kula mboten wonten sanes namung putra kula Sita Jaya pramila semoga kados pundi mangkinipun anggenipun menggalih nyanipun bapa Dahyang Lokawi namung ngapa nggih sinau song ngersa dalem menika pinangka song-song agung murih makmuripun kawula ing Singasari nanging kula pitados awit ngersa dalem menika tasih katitisan Sang Bathara Wisnu mawon awit menapa menawi penyantasih pun payungi Bathara nama Singasari bakal makmur gemah ripah loh jinawi mboten wonten setunggalipun pawongan ingkang kumawani wonten kersa dalem sang amara bumi lajengipun nanging benjang menawi sak surut dalem kula namung mikiraken dhateng putra-putra sampun ngantos sami bentak sirah supados mangke warata adil tumrap para putra-putra menika ingkang kula suwun wonten panjenenganipun bapa gawe sampun paring tetimbahan kados mekaten nggih sanget anggen kula nedha nrimo menapa ingkang lekasipun ing mangkinipun nglajengaken mugi nulak dumateng kula. Inggih. Menika cunduk saking pangangenangan para-para putra. Dados sampun ngantos putra-putra menika sami rebut salah. Menapa ta sebabipun menawi panjenenganipun Sang Arajasa Amara Bumi menika pinangka payung-payungipun Singasari. Mekaten nggih. Sinten menika rame-rame nggah wonten tata abad menika?
apa lo gawe? Sak deripun nyunageng ing pangapunten. Menika wonten sowanipun sedaya para biksu ing minggah wonten ing pendopo pramila. Ing rikalenggane platuring murba kados pundi lan menapa kersanipun? Menawi sampun wonten keparingipun kula tindakaken. Nggih. Para-para biksu inggih padha slamet. Wilujeng kalis ing sambikala mila namung atur bekti kula kunjuk. Mung dadekake kaget sowanmu. Para biksu sing padha sowan lan sebo ana ing singasari. Apa ana wigati? Nyuwun pangapunten. Panjenengan tertampu kaget ing manah. Kula piyambak tenanipun mboten wani sowan wonten rasa dalem Kanjeng Sang Raja Sahamuring Bumi wonten negari Singasari. Nanging kados pundi malih yen kula menika biksu pro kadang-kadang biksu menika sampun mboten kanggep kalian kulawarga wonten ing negari Kediri. Biksu, nggih, perkara kuwi mengko aturna dhewe. Ngaten nggih. Ya. Dikepenake menika setunggalipun para biksu sowan wonten wigatos menggaipun Sang Amor Bumi. Monggo kapurba. Iki. Mangke rumiyin para biksu ingkang tapa sami sowan wonten ing Pendopo Singasari. Inggih. Lajeng kersanipun panjenengan minggah wonten ing Singasari ing ngajeng menawi ngaturaken bab badhe ngayom menika wonten bab musabab ing kados pundi wonten ing Kediri. Injih. Sang Prabu lepat nyun agung samudra maksami para kadang-kadang biksu ing kepareng suwan wonten ngarsa dalem. Awit menapa kula nderek wonten negari Kediri nderek Sang Prabu Dandang Gendhis menika sampun mboten pun anggep ingkang wigatos kula katundung mboten pikantuk mapan wonten ing negari Kediri. Mirsani menika kepareng sedaya para biksu badhe suwan ngayom wonten rasa dalem Sang Prabu. Iki ing mangiripun kula dereng saged nampi mila katur ing gaing kanthi prayogi kula badhe nyun rembakan kalian saka guru wonten ing Singasari. Bodayang lo gawe? Iye. Boten sisah kula bali menawi para biksu ing kala wau ngajeng ngaturaken bilih badhe ngayem wonten ing Singasari. Pramila bab perkawis menika kula ngaturaken. Inggih to menika menika saestu menawi boten napa-napanipun kados pundi. Ing mangenipun kula nyun pitedah lan prayoga ing kados pundi, Bapak. Menawi pemanggih kula sarujuk dipun ayomi. Setunggalipun biksu menika boten saged ginakaken goroh dhateng pribadinipun. Langkung-langkung Prabu Dandang Gendhis sampun sesongaran kumawani nyingkiraken para-para biksu. Nama menika sampun ngiwakaken dhateng Bathara. Mongko para biksu menika namung dapur utusan saking Bathara murih nentremaken praja Kediri saha praja ing Singasari. Menawi rumiyin sampun nate ingkang kasebat perang bubab ngantos sepriki dereng wonten kerampunganipun. Mongko Prabu Dandang Gendhis mika kuwasa panguwasa tunggal wonten Kediri. Mbok menawi menika kangge kegiatan wonten ing Singasari mimbui katentreman wonten ing Singasari mugi dipuntampi. Mekaten. Sedulur biksu sedaya, kula kinten sampun mireng. Wonten ing Singasari mboten milah-milahaken setunggaling jalma. Mila menawi panjenengan badhe nyun pengayon wonten ing Singasari kula tampi, namung monggo
kula trimapan wonten sanggrah wonten ing Singasari papan ingkang sampun sumadya kangge panjenengan. Matur sembah nuwun Sang Prabu. Kepareng badhe nderek pangandika dalem. Bapa paring dawuh. Sak sampunipun panjenengan ngaturi dhumateng kula bilih kaparengipun tampi ngayomi sedaya para biksu pinangka kangge kegiatan wonten ing Singasari menika waradinipun kados pundi kula kirang mangertosi sak tenanipun. Nuwun sewu. Nggih. Mila kula matur prangandhap wiwit mapel ngantos Singasari dawaipun wonten ing Kediri. Pangapunten. Kula sampun mangertos. Prabu Dandang Genis sampun kula ataraken ngetingalaken dhateng panguwasanipun mboten bentenipun ginakaken panguwasa dewa. Nate sesumbar sopo wong sing wani ngadepi Prabu Dandang Gendis? Ora ana sing wani. Ora bisa mateni Prabu Dandang Gendis mung kejaba Bathara Guru. Kula ing mangkenipun ing ngabari maji wonten pahagan. Sang Amara Bumi. Iyi. Mila kersa panjenengan ginakaken nyuwun ngampil asma panjenengan katambah dene asma Bathara Guru menyan asto mbok menawi mangke anggen penyan ngadepi Prabu Dandang Gendis. Kula namung nderek kersanipun Bapa Logawe. Mila saking menika penyan perintah dawuh dhateng para kawula nyiagaken gecak perang wonten ing Kediri. Mekaten nggih. Tajaya masya wong adeleng Topati. Kula wonten tinembang wonten dawuh. Sira kabeh pinaka pengapiting Rama. Lumampah ana ing Kediri, gempur ana ing Praja Kediri. Parameswari mancing pamrih. Bapa nyun tambahing pangestu. Lan pikirmu semelehno. Kowe kudu iso ngomong ragamu ngelakoni sabar mengko yen wis kala mangsane bapa ora perlu ngendika. Ngerti Dewi, ya? Eyang. Lepat kula menika menapa? Sami-sami putranipun Rama Kenarok. Wonten ing sawanan agung kemawon kula mboten dipun saruwe. Napa malih dipun suwini pirsa menapa pedamelanipun Anusapati rampung. Ning nyatane kadang-kadang kula menika nampi dawuh. Ning tibani kula. Kula dipun kendelaken mawon. Anusapati durung wancine ya, Nger. Yen ngono Rama cetha. Cetha nek Mbang Cindhe Mbang Siladan. Padha-padha putra ing Singasari. Nek umpama Anusapati iki duwe luput. Kenapa Rama ora paring dawuh, ora dumuk? Terus luputku kuwi apa? Saya-saya Thank you.
ik dina iki kadang-kadangku sak katrine nampa dawuh supaya dadi pengapit pluruk perang ana ing Kediri. Ning kok setun temen aku ra disaruwe. Mongko aku ki ya putra. Ya. Ora dadi ngopo. Arepa kepiye wae. Aku kalebu senopati ing Singosari. Aku ra bakal negakke Kanjeng Rama. Arepa aku ra nampa dawuh. Ning tetep aku bakal melapati sak lakune Kanjeng Rama Kenarok. Thank you.
licik. Kleru tumindakmu. Aku durung tau srawung. Ana ing negara Kediri. Kowe gawe kisruh. Kowe gawa wadya bala. Kowe gawe rusak. Apa diam? Sang Prabu. Sing aran Dandang Gendhis aku. Sing sekti. Sing atos. Ora mung sampean. Ken Arok uga bisa ngungkuli kasetene marang si Dandang Gendhis. Kowe aja gampang utap. Kowe aja gampang kowe sumbar nepuk dadamu. Jagat sineksenan bumi lan langit. Wong sing sekti Mahambara kuwi mung Prabu Dandang Gendhis ya dewane wong Nuswantara Jawa. Aku ning imane siji apa salah sawijining ratu ing Kediri ngayomi kabeh para sentana nayaka muduning kabeh kawula dasi. Nanging orang duweni rasa kamanungsan lan orang duweni wicaksana babar pisan. Nalare para beksu para sentana sing tanpa luput tanpa dosa orang ngerti jalaraning perkara katundung sapa ing Kediri apa kaya ngono wicak-cakaning ratu cak-cakaning pengayoman cak-cakaning pamong. Sing dadi ratu wong kowe kenarok duweni andan duweni kawula duweni sesepuh saka guru. Kowe kenarok yen kowe ngucap kaya ngono kuwi ateges aku bisa dilomok marang kowe. Kowe tetane ngayomi kabeh para bipsu lan kawula sing tak singkirake saka Praja Kediri ngono piye bener ora tak tutupi apa srek loro atimu yen tombok tundung saka panggonanmu ana ing papan kono temokono ing Singasari njaluk pengayoman kowe menungso kowe uga kawula apa aku luput yen ngayomi wong sing kaya ngono parat borang. Utapku nyenyengis ati nyoto pasrahnya ragading wang sonadepi kanthi sakti nyata senopati. Wah edan ayo maju. Katon ora ilang tak kedebak ayo maju ing pala ini bakari ojo ojo mingko sayekti manungku la ayo tangkap jojo mring wak kandhane kok mat banget Jawa aja ninggalke jarane.
Ngopo kok wedi? Kowe iki lho, Del. Kowe. Ngene ya. Lah jenengan bendoro kula e. Ning rak ya ora perlu diwedeni to. Bendoro iki ora perlu diwedeni. Nggih, Ndoro. Wong kowe wiwit saka Singosari ngati tekan Narara Ngganter kuwi, kowe nderekke aku. Mula ya ora perlu wedi. Oh, ngaten nggih. Ya aja ditekem terus to kuwi. Ora ngono kok ya. Kok mengkene mboten ditekem kados latu-latu kok. Nyuwara etak-etak niku mengke. Apane? Ora dorane kaya lek celindisan. Lho, pancen ngale teko kene. Osek to. Ha kowe kok malah ngarani aku celindisan? Mboten, Dara. Arep kurang ajar. Arep wani. Kowe pengen di jotos opo piye? Iso. Kowe iki jane kancaku opo kancane kene? Lah aku dereke mawon Dara niku diremuk mawon pun mboten kanggo niku. Mboten sah jenengan mungkin ndak saya tak remuke dhewe, nggih. Lek bolo tukang, nggih. Gudel. Iya, Dara. Iki ning Narara Ngganter. Oh, Ngganter. Iki lagi wae arep ngadepi perang gedhe. Perang. Loh. Lah kowe tak jak rene, kuwi arep tak jak ngopo? Bojoku bar manak anyaran aku gak melu ya. Eh, awake dhewe iki nggur dereke tugas sing jenenge tugas ki perkara keluarga mengko. Lah nek perang bojoku ayu ora roh kowe ki ngepek bojoku. Eh, awake dhewe iki tugase ya ora perang. Ngopo? Masak. Tenane. Oh, masak. Hmm. Sing nganggo karep. Apa? Surti Mbak Melati. Gedeng kacemlegi cerat-cerat kowe. Heeh. Kowe iki ora tak kon perang. Lah, ajeng ning kowe tak kon dherekke aku. Oh, nggih. Ngluruk ana ing Kediri lan kowe lek bolo. Nggih, nggih. Dadi kaya ngene iki aja kowe seneng-seneng. Nggih. Nek nganti ana panah sing nyasar. Neng awakmu terus piye? Nggih, nyadong duka, Ndara. Iki lho urut nek omong. Nggih. Kowe kok ora urut blas ta kowe? Lho. Lah kula ya wedi panah nyasar e. Nancep jep. Oh. Yo gampang to. Pripun? Lah ana bogan bojone ben diopeni. Nggih. Aja mesam-mesem kowe. Lah bogan go urip dhewe rekoso e. Nguripi bojo kula. Ya wis, saiki ngene wae. Sing baku kowe padha sesideman. Nggih. Aja nganti kowe padha konangan karo perjurit ing Kediri. Nggih. Lah niki perang to, Ndara? Ora. Ya perang kok piye to? Apa? Lah kowe iki nang kene iki ngerti apa ora? Lho. Wah, iki. Bogang, ngapa? Pun kamas tak gawe adik sik ya. Hei, ngawur ya. Lah niki sinten kok dini nubruk kula. Del, kowe ngerti to? Iki nek tapel wates Singosari lan Kediri. Nggih, nggih, nggih. Dadi arepa iki bocah wadon. Nggih. Nek iki telik sandi. Oh, sing ditandur karo Dandang Gendis. Kon nyekel kowe piye? Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, aku rasanti. Aku tulungi aku. Aja nyawang kok tau mati to. Iki Dandang Ceret sajake. Dandang Ceret to. Cetok urusane niku le napa kok kan nulungi lho. Lah iya aku njaluk tulung sampe. Lah jenengan niku dioyak sinten? Ya wong. Wong ya padha ndek sikile lho. Ndek sikil? Kan. Eh, anakmu anget lek mulya sik. Wah, senengane. Sik. Wis diana to. Niki. Kowe iki sapa? Kok mlayu-mlayu? Apa dioyak kewan galak ngono apa piye? Mboten. Yen pangapunten, Ndara. Piye kok ora ngonyak aku to? Paham. Kamu harus sadar diri, Dok. Apa? Kamu cukup duyung aja. Eh, Gary. Ayo mari lho. Wah, wis
Wis manung lah bareng kok ya. Kayu jati bareng kok nekat gandrungi. Kok kene ngopo arisan entuk sapa to yo ngene. Aku ora mudeng kok tekan arisan. Yo ngapuk rubah. Lah rumahku ngak. Rumahku ngobrol aku ki arisane. Oh Kang, nggih dawuh. Dalem-dalem bojone gudel gorene Kang. Ampun Gendera. Rumahku kok. Mboten bojo kula katok anjin wis toprak katok anjin. Cek, kowe sapa jenengmu? Bocah lemah. Wah, tangane didis lho. Iki juraganmu iki lho, bendarane awake dhewe. Oh, sing manis iki. Iki lho. Kang, malah diapake to? Sampeyan kuwi ora demok kok. Budal iki banci apa pitet? Rek. Wah. Kowe iki telat obat apa piye? Ngapa to? Kowe iki kok didis eram lho tangane. Bojoku ki bar meteng lagi lahiran wingi kan. Lah kok dijawel kene ra iso bojomu. Ya nek dijawel ra ya bocah to. Kang. Nggih. Wis rene. Del, rene. Wis apa? Kula Anggraeni. Anggraeni. Nggih. Omahmu? Omah kula mriki mawon. Ya cedhak ora-ora ngandur kene. Ya mriki nggih. Lah kok kowe mlayu ngopo? Lah kula doyak kok. Doyak. Apa sing ngoyak menungso apa kewan galak? Nggih. Tiang sing ngoyak kula. Wong. Nggih. Kok doyak ya arep ngopo? Ajeng tipek bojo kok, Den. Lah kok kowe ora gelem? Hah? Kok kowe ora gelem? Ya jenengan iku nggih aneh. Kok terus ora gelem iki pripun? Kowe doyak arep dipek bojo. Nggih. Kowe ora gelem. Mboten. Terus mlayu. Nggih, Den. Apa isih ngoyak? Niki isih ngoyak kok. Nek pancen sing ngoyak kok tak tulungi. Den. Niki isih ngoyak niki, Den. Ya. Kok rumah? Anggra ini. Nggih, Den. Iki mau sing ngoyak. Nggih, leres niku kok, Den. Iki mau kadangku. Toh Joyo. Kadang? Hah? Ning kowe aja kuwatir. Nyatane saiki kadangku Toh Joyo wis mlayu sakwise weruh aku. Anggar bini. Eh, kowe iki apa? Oh, kleru. Oh, bocah edan. Pangapuntenipun nggih, Den, nggih. Kok kowe karo kadangku Toh Joyo arep dipek bojo kok ora gelem? Wah, mboten. Panggih nang apa pancen kowe wis duwe bojo? Dereng. Urung. Dereng. Isih perawan. Nggih. Yen ngono padha karo aku. Nek kowe arep dipek bojo karo kadangku Toh Joyo ora gelem. Umpama kowe tak kersake dadi bojoku piye? Estu napa? Ora guyu to nek pancen ora seneng ya ora apa-apa. Sinten? Aku. Suami sinten? Raden Anusapati. Raden Mas Anusapati. Napa estu jenengan niku nggih? Kene ya. Anggrahe. Selawase aku ki urung tau goroh. Apa meneh iki bab katresnan. Yo najan ketemune iki ning dalan. Ning nyatane sakwise aku nyawang marang wujudmu, marang citramu, rasaku kaya-kaya ternyuh. Mbok menawa pancen kuwi ana rasa tresna nang sajroning atiku. Den Mas Anusapati. Neng nek pancen kowe ora gelem, kowe ora kasdu, ora seneng karo aku ora apa-apa. Aku ora bakal maksa. Jenengan ajeng pek bojo kula, Den. Iya. Kowe mengko bakal tak sengkake ngaluhur ana ing Kraton Singosari. Dados garwa Pramesari, Den. Aduh, kula koran. Iya, neng ora ngono kuwi. Astu, Den Mas Anusapati. Aku semelang nek kowe ngono kuwi ya. Lah kenapa? Aku banter menok leh. Kok banter to? Yang dusun nggih ngeten iki lho Den Mas Anusapati. Aku percaya. Hah? Wong desa iki adakane iki jujur. Apa anane? Nggih kasar, nggih jujur. Ning ya kadang kala kebablasan. Alah ngoten niku pun biasa, nggih. Nek perkara Prameswari aku ora iso janjike marang kowe. Mergane durung karuan yen aku dadi ratu ning Singosari. Ning arepa kepiye wae? Rene aku ki putra ratu. Ora-orane nek uripmu bakal rekoso.
Ya wis ngene wae. Aku kepengen ketemu karo wong tuamu. Dinan Sanisopati. Nggih sakderengipun nyuwun pangapunten nggih Den nggih. Kepanggih kok langsung ngoten niku jenengan? Aku dhewe ya ora ngerti. Lha enten apa jane Den? Ya sepisanan kowe mlayu aku ketemu tabrakan mripat karo kowe. Nyatane ning rasaku kuwi deg-degan. Kaya-kaya kuwi ning jero kene iki gronjal. Apa kuwi sing jenenge Trisno? Mbok menawi, Den. Nggih ngeten nggih, Den. Nek pancen kowe gelem nampa katresnanku, sisan gawe bakal tembung karo wong tuamu. Saged, Den Mas Yenisopati. Kula matur nuwun. Mawi jenengan ajeng mundhut kalian si Anggraeni. Den? Ya. Napa ajeng kampir wonten griya kula riyen napa pripun, Den? Iya. Nggih. Yen perlu aku bakal mampir kalih bapak nggih, Den, nggih. Aku bakal mampir ning omahmu. Ini kan leren sik, nggih ta? Omahmu ndi ta? Ganter mriki caket mawon mriki kok, Den. Orang ono toh, jari aku arep bojak mampir neng omah. Lah kok sapa kono terus nuntut piyai sepuh. Lanen kok. Lanen niku dhewe saking jengan. Lah terus sing mbok glandang ki mu sapa? Ya niku tiyang sepuh kula. Iki bapakmu. Nggih. Nuwun sewu. Pak. Nggih. Kulo panjenengan tiyang sepuhipun Anggraeni. Oh ampun ngantuk terus ngoten niku to jenengan iki kok. Aku ki ora ngantuk. Lah napa? Iki pangeran lho. Lah pangeran nggih pangerane ngapun ngoten niku ah. Aku ki wong desa. Sak ora-orane aku ngajeni karo Raden. Raden. Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Kulo niku asmanipun. Bareman. Oh, tiang dusun nggih ngeten iki. Nggih. Nami kula Bareman. Niki anak kula Anggraeni. Ngeten nggih, Pak, nggih. Nggih. Reh dene kula niku tresna kalian yoga panjenengan. Pun Anggraeni sisan gawe. Menawi kepareng Anggraeni mangke badhe kula boyong wonten ing Singosari. Iya. Saestu. Anak kula niku niki wong desa lho, Den. Kula ngertos, Raden. Nggih. Kula ngertos panjenengan menika putra Prabu. Nggih. Kenging menapa panjenengan tresna kali anak kula Anggraeni? Tresna niku wuta. Mboten mawas sugih lan miskin, derajat lan pangkat. Nggih. Ning sedaya kala wau namung ning ati, ning rasa. Ngaten menawi rasa menika sampun kadudut sampun ternyuh sampun wonten rasa tresna kalian pawestri menika mboten gagah derajat pangkat. Raden, anak kula niki elek lho. Elek niku rak sing ngarani, megane ora seneng. Ning nek kangge kula rene kula niku tresna. Elek kaya ngapa ning kula tresna nggih dadi ayu. Tresna niku ibarate wuta. Nggih to. Wis samubarang niku di namung ngaten Raden. Nggih. Anggraeni niku anak kula. Mung kula napa kepareng kula matur. Monggo, monggo. Badhe ngendika menapa? Piye ya nok ya? Lah pripun to jenengan? Aku bloko apa ora? Nek aku bloko ing mengkone Raden mesti duka karo aku. Mboten. Mboten duka nggih. Monggo kula aturi ngendika. Kula niki dongkol Patih Kediri. Sampeyan. Nggih, waone warangka dalem wonten ing Kediri. Nggih, ngaton menika. Sakmenika sampun mboten dipun kanggekaken. Awit katundung dening Prabu Dandang Genis ingkang wengis tumindakipun. Kulo narongso. Nggih. Kulo nyuwun pengayoman Raden. Saya-saya ndika badhe nresnani anak kulo Anggraeni.
apa tresno apa ora kowe? Nggih no, Pak. Ngeten nggih, Pak nggih. Nggih, nggih, nggih. Nek perkara panjenengan nyuwun pengayoman badhe kula ayomi. Nggih. Ning sawentawis kula titip anggra ini langkung rumiyin. Nggih. Kula badhe ngluruk wonten ing Kediri. Lah, mangke sak sampunipun kula saged mejahi dandang gendis wonten karampungan antasipun perang bubat Kediri lan Singosari. Nggih. Anggra ini badhe kula suwun. Kula boyong wonten ing Singosari. Niki kula damel catatan ati kula, Raden. Anggrai. Napa, Pak? Kowe tresno karo pangeran. Tresno apa ora? Nggih. Tenan. Lha jenengane pripun to? Pun kate ingat. Nggih. Rehne menika sampun bloko. Kula matur kali sampeyan. Nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Mangkir piye? Badhe nutukaken laku. Mangkir piye? Perkawis menika mboten gampil, Raden. Raden badhe ngadepi dandang gendis. Nggih. Mboten monggo puliya. Sepinten kegiatanipun Raden? Kula ngertos. Nggih. Sing jenenge senopati niku ya arepa ing mengkone njer babah depane lemah paribasane. Ning kabeh mau bakal diwujuti mapan bela negara. Kula pitados. Kula pitados Raden, namung ngaten. Sinten Prabu Dandang Gendis ing Kediri? Ora tep ora tedas tapak paruing pandhi. Sisane garinto. Gampanganipun. Malah sisan damel. Rene panjenengan menika rumiyin warangka dalem wonten ing Kediri. Nggih, mbok menawi malah sampean ngerti pengapesane Dandang Gendis menika menapa? Kula ngerti. Raden, yen cetha-cetha ndika seneng kaya anak kula ing mangkenipun penjenengan sengkaaken ngaluhur. Jalar menapa kula ngertos penjenengan dalem? Namung Dandang Gendis niku mboten tep dan tapak panjenengan. Namung syarat saranipun Dandang Gendis saged mati karo sapa? Saged mati namung ngaten Raden. Oh nggih. Nggih, ngaten. Nyuwun pamit. Monggo. Dan Mas Asno Sopati. Iya, aja ngono tono. Pak. Kowe tresno ya tresno. Kuwi ngadepi mungsuh sing abot. Lah nggih jenengan ngertos to. Nek Den Mas Anu Sopati niku ajeng perang. Anu Sopati arep perang ngadepi Dandang Gendis. Ning yen rata omongi kaya ngono, ing mangkune Dandang Gendis ora bisa mati. Lho saene nggih ngoten niku, wong tuwa niku nggih kadang. Ya. Koyong gelak mongso lan nitik marang agemangmu kowe kaya sawijining satriya jenengmu sapa? Senopati saka ing Singosari. Senopati Singosari? Pangeran Anusapati. Pangeran Anusapati anake sapa? Putra sapa? Kenarok. Kenarok? Ya. Kowe sapa? Kowe durung nate ngerti karo aku.
mapan lagi ki ketemu. Aku sing duwe jagat ing Kediri. Aku Prabu Dandang Gendhis, ngerti? Dandang Gendhis. Apa sediamu? Minangka senopati nelokke kraton ing Kediri. Nek sampean gelem, ayo manut karo aku tak rangket, tak sowangke ngrasani Kanjeng Rama Kenarok. Piye? Manut. Gus. Wong tuamu Ken Arok kapracondang adepi aku kalah. Prajurit padha mundur. Ngucereng ayudha mergo saka kasektenku. Lah wong kowe ngadepi aku apa ora sulung mlebu geni? Baliyo, baliyo. Rama Ken Arok dudu Anusapati. Terus Anusapati dudu Ken Arok. Nek sampeyan iso ngalahke Rama Prabu Ken Arok, ning durung karuan sampean iso ngalahke Anusapati. Aja kaya prajurit cilik-cilik. Yen to pancen kowe garbe kasekten. Monggo. Candon mungsuh kalian Senopati. Yo. Sampeyan iki wis tuwa. Mula manung kula ning Singosari. Senajan aku tuwa, aku isih kuat nyembadani. Kowe ngejak gojek to karaku. Kok anggap aku wong sembarangan. Aja mayu le. Yen kowe durung dadi wangke, tak kira aku ora bakal mendoh aku kowe. Koyak kowe. Eh, nanti. Iki meh wandi surup Suryo. Aku coba tak lere dhisik kene. Aduh. Oh. Gusti. Aduh, paring ngono kiat. Oh. Wah, wis magita-gita. Tak rewangi kaya ngene saya sesek dadaku. Wah. Oh, alah. Gusti. Ngalahake marang musuh. Saiki katon ngadah ndepani Bantala. Dandang Gendhis mungsuh kowe, kowe lan kowe. Nggih, sampun sak mesinipun kula menika putra dalem. Ya, mesti saged ngasoraken sak sintenipun ingkang mengsan kalian Singosari. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Maestro Adeleng. Pejaipun Prabu Dandang Gendhis menika awit saking astanipun Kang Mas Anusapati. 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 Kulor. Bener. Dandang Gendhis iki mau matine saka tanganmu.
Leres. Sing dawuh marang kowe sapa? Sing dawuh marang kowe sapa? Rumangsa seneng rasamu, gembelo sirahmu. Yen kowe bisa mateni karo Dadang Gendhis. Iya. Kowe ngoglengake kaprawiranmu, nanging kowe nyepelekake karo Kenaruk. Senajan to kaya ngene, biyen Senopati. Aku ora butuh bantu, aku ora butuh mbok tulungi. Kowe wani ngelancangi anggepmu adorai karo wong tuwa. Kondur. Kang Mas Anusapati, ingkang sabar. Nggih kados mekaten menika watakipun Kanjeng Rama Kinarok sampun dipun penggalih ingkang lebet. Ning kok kebangetan di. Monggo padha-padha putra ing Singosari. Apa aku kleru? Nek aku mbiyantu Kanjeng Rama nyernake mungsuh sekti mboten, aku yo kepengin labuh-labet marang negara. Panjenengan leres Kang Mas, panjenengan sampun nyingkiraken mengsah wonten ing Singosari, panjenengan mboten lepat. Di mongko aku wis makaping-kaping, aku yo kepengin kaya putra-putra liyane digatekke nganti tanpa dikongkon, tanpa diperintah Kanjeng Rama, aku mangkat perang karepku, aku kepengin mbelani Kanjeng Rama lan klabuhi negara ing Singosari. Nganti kelakon Dandang Gendhis wis mati, ning yo kok setun temen. Apa sing tak tindakke kok yo kleru. Kang Mas, sampun kajron ing penggalih. Katresnanipun Kanjeng Rama menika warata boten wonten ingkang dipun ban sindelan ban siladan mila Kang Mas. Perkawis menika boten sah dipun penggalih kanthi lebet ingkang baken panjenengan kalih kula mukti wonten ing Singosari. Ya, mbok ngono pancen kudu ngono di. Saiki monggo kula dherekaken kundur wonten ing Singosari. Oh, ngono. Tak sawang wiwit mau kok keng sliro mung tansah kendel wae. Eneng apa to, Nger?
apa sing dadi pamikiranmu? Mbok coba matur karo ibu, mbok menawa wae aku bisa ngewangi-wangi ngudari petenge atimu, Kaki. Yun bang apunten, ibu. Ngantos kulo kendeleke mawon. Boten matur kalian ibu. Tenanipun wonten perkawis ingkang badhe klunjukaken wonten sanipun Kanjeng Ibu. Ning nek kula matur kula ajrih mbok bilih mangke ibu paring duka dhumateng kula. Kok kaya arep matur karo sapa? Aku iki mau ibumu lho. Wis eneng pase. Yen jenenge anak kuwi mau lagi wae duwe perkara mesti lak yo ibu sing ngewangi-wangi to nggih. Nggih. Rekamane urung dilebo ning. Nuwun sewu Ibu. Heeh. Kula badhe nyuwun pirsa. Babagan tenane kula menika anakipun sinten? Nek ibu kula genah panjenengan sampun cetha. Ini bapak kula sinten? Ora kok keng sliro terus duweni pitakonan sing kaya ngono kuwi mau. Awet ngeten ibu. Menawi kula menika putranipun Rama Kenarok. Ning wiwit alit ngantos dewasa. Kula menika mboten nate ngraosaken maduning katresnan antawisipun wong tuwa karo anak. Ibu, putra ing Singosari menika kathah. Wonten Dimas Toh Jaya Toh Pati Maesa wong ateleng. Ning menawi Kanjeng Rama Kenarok menika pinanggih kalian kadang-kadang kula sak katrinipun kaya-kaya katresnane dipun tumplak blak. Nyuwun menapa kemawon dipun udanani. Ning dumawah kula ibu. Kula menika kaya-kaya anak sing disrebrake. Kula mboten nate digagas apa meneh kok nyuwun diwenehi. Anusopati. Ibu. Kang sliro aja duweni pamikiran sing kaya ngono. Embuh dikepiye wae. Kang sliro kuwi mau wiwit cilik sing lelithik ya ora mamuken arep. Nggih. Yen kang sliro kuwi mau duweni pamikiran sing kaya ngono kuwi mau mengko tundone ndak ora becik. Pancen yen kowe kuwi mau bakal pitakon lan pitakonmu kuwi mau nyonyok rasa marang ibumu. Ibu, kula kinten panjenengan menika sampun pirsa. Kaya ngapa susahing manah kula dipun kiwakaken. Kaya-kaya kula menika dipun bantinde bar siladan. Kadang kula dipun bantinde kula. Kula dipun ban siladan. Kaya-kaya kula menika dudu putranipun Rama Kenarok. Ibu. Menawi saestu kula niku putranipun Kanjeng Rama Kenarok. Ning gene napa lelakon kula gesang kula menika kados ngaten ibu. Yen pun ibu kuwi mau iso ngomong aku iso nyetakake ngono ora
tekan sepunuh kaki nanging yo kenciro kuwi mau wis akhire katiwasan wis wancine mangerteni sakabeh kaki yo menawi ngaten wonten wewadi ingkang sakdangipun kula gesang wiwit alit hingga dewasa mboten kawedharaken dumateng kula ibu. Pancen bener kaki ibu kula niku pun gedhe kula pun dewasa mbok menawi wonten wewadi menapa kemawon tertamtu kula saged nampi ibu tenan nggih pancen anusapati Kang Slira mono sak tenane dudu putrane Rama mungkin arep. Kula dede putranipun Rama Kenarok. Lajeng kula menika putranipun sinten ibu? Sinten sing ngikir jiwa raga kula? Sak tenane mono. Kula aturi ngendika ibu. Kang Slira kuwi mau putrane sinten ibu? Ibu boten-botenipun kula mangke boten saged nampi menapa kemawon wewados ingkang badhe tumanduk dhateng pribadi kula kula badhe saged nampi Kang Slira kuwi mau sak tenane putrane aku tunggul ametung. Yo mung Kang Slira. Terus kadang pumai sawo ngateleng kuwi mau putraku karo Rama Ken Arok. Yen toh Jaya karo toh Pati kuwi putrane ibumu Ken Umang karo Ken Arok. Kaki sing gedhe pangapuramu yen nganti saiki aku ora bisa mbabarake lelakon iki yo wit rasaku sing mesakake marang Kang Slira kaki sampun ibu mboten dados menapa menawi kula namung anak kualon nggih lelampahan menika kula saged nampi mboten dados menapa ning nyuwun sewu kula badhe nyuwun pirsa menawi kula menika putranipun Rama Tunggul Ametung sak menika wonten pundi wis seda sampun seda lajeng sedanipun Kanjeng Rama Tunggul Ametung karana kersaning Gusti menapa wonten ingkang krenai ana sing krenah wonten sing krenah sinten iki ora ana liya Ramamu Ken Arok Ken Arok kaki menika dipun lairaken lanang. Rahmi wonten ingkang kretak ingkang mejahi tiyang sepuh kula. Badhe kula jangkah. Badhe kula rampungi. Aja krusa-krusu. Kenging menapa mboten, Ibu? Terus aja tumindak sak karepmu dhewe. Ibu. Nyawang marang pon ibu kaki. Nek ngantos kula menika mendel kemawon. Mongko cetha yen wong tuwane ana sing nikara, ana sing metek mateni. Terus aku kuwi anak cap apa? Nek ora iso mbales
mudi tuwuh sedane wong tuane. Ibu, aku ngerti apa sing dadi atimu, Nggen. Ning aku ora lilo yen nganti keng slira kuwi mau mengko nemai. Nemai apa sing ora tak karepake, Kaki? Nggih. Menawi panjenengan menggak karep kula. Mboten napa-napa. Nggo kula mangpejahi mawon, Ibu. Kula mangpejahi mawon. Kula isin dadi anak lanang. Ning ora iso mbelani marang wong tuane. Anu Sopati. Ibu, aku percaya karo kekarepanmu. Aku ngerti karo hatimu nanging Kaki. Sing arep mbok pateni kuwi mau saiki wis dadi sesembahan. Wis dadi sembahan ana ing Singosari. Kowe mung kaijinan Kaki. Kowe mung sajuga terus kepiye? Ibu, sak sampunipun kula penggalih umpama tak basut ana tertantu panjenengan badhe sisah manahipun. Mboten napa Ibu. Najan kula kedah ngampet ning sedaya kala wau badhe kula lampahi waton Ibu menika mboten susah penggalih. Ning nuwun sewu. Lajeng menawi Rama menika sedha wonten ing ngendhani Rama Kinarok. Nawi ngaten Rama Kinarok nggadahi pusaka ingkang linuwe. Pancen. Jenenge pusaka Kyai Gandring. Kyai Gandring. Menawi ngaten menika piandel ingkang ampuh nggih, Bu. Iya. Nyatanipun ning Singosari menika saged kuncara. Menawi mboten kacondokan pusaka ngampuh longko. Ning nuwun sewu. Menapa kepareng kula badhe mangertos kaya ngapa ta wujude pusaka Kyai Gandring. Ning tenan. Inggih. Keng slira mung bakal weruh to. Kula namung kepengin mangertos. Sampun kuwatos. Mboten-mbotenipun kula badhe ngudi tuwa. Kudune kan ngene, Cok. Pusaka Kyai Gandring ki pusakane ramamu Ken Arok Kaki. Nggih. Nyawang rangkane ki mawon sampun kados ngaten. Napa melih isinipun. Elok. Ning keng slira aja nganti tumindak sing aneh-aneh lho ya. Nggih. Mengko ndak dadine ora becik. Mboten. Mboten Ibu. Nggih sementara wis kula badhe nyuwun ngampil rangku rumiyin. Kula badhe nonton. Kok kaya-kaya kula niku remen nyawang pusaka menika. Ning tenan lho ya welingipun Ibu. Aja dinggo aneh-aneh. Mboten. Sampun kuwatos. Yen keng sira kuwi mau arep tumindak apa wae coba keng sira kuwi mau ngelingono karo ponipu menawi kula badhe menapa kemawon badhe matur kalian Kanjeng Ibu yo Kaki
ya pusaka iki sing kanggo mateni wong tuaku. Kenarok tunggunen piwales. Pengalasan Rene. Ngene ya. Wis pirang taun ngabdi ana ing Singosari. Dadi abdi kinasihe Kanjeng Rama Kenarok. Sampun dangu anggen kula dados abdi. Wis suwe. Pengalasan. Omahmu batil ya? Beres Raden. Apa kowe selawase arep dadi abdine Kanjeng Rama? Ora kepengin duwe gegayuhan sing luhur. Kepengin dadi prajurit utawa senopati? Mekaten Raden. Pakaryan kula menika namung abdi, boten saged gayuh punapa-punapa. Ning ana ya. Ana sak jroning atimu kepengin dadi prajurit. Kepengin mulya uripmu. Leres Raden. Ngene lho pengalasan. Dadi wong nom kuwi aja mopo. Paling ora kowe gegayuhan sing dhuwur, sing luhur. Ora mung dadi abdi. Nek kowe mung dadi abdi, terus kanggo mulyake keluargamu kuwi apa? Ning beda nek kowe duweni kalungguhan. Sepisan kowe bakal kajen keringan. Ping pindho iso mulyake keluargamu. Apa kira-kira gelem kowe dadi punggawa praja? Lajeng pakaryan kula menapa? Iki jawaban sik, kowe gelem apa ora? Purun Raden. Nah, nek kowe gelem, iki ana cara. Ana cara ing mengkone kowe bisa munggah trundakane kawiryawan. Kowe iso dadi senopati Temenggung. Lan sak teruse. Wis ana dalan. Waton kowe gelem manut karo aku. Gelem? Purun Raden. Pun sewu Raden. Kelepatan kula menapa? Sehingga keris menika panjenengan akan datang dumateng kula. Aja landhep dengkul kowe pengalasan. Apa mbok kira aku ngunus keris iki bakal tak gumateni kowe? Ora. Ning iki srana kanggo mulyane uripmu. Tanpa ono sik. Sakwise pusaka mbok tampani. Ana gawean kanggo kowe. Pakaryan kula menapa Raden? Rene. Loh. Kula mboten wantun, Raden. Ora wani. Apa sebabe kok kowe ra wani? Ken arok menika bendoro kula. Kula mboten giat ningali ken arok menika pejah. Ning kowe apa selawase kepengin dadi gedibal? Kepengin dadi abdi? Nek kowe iso nindakake pakaryanmu, kowe mundhak derajatmu. Aku kang bakal nanggung kowe dadi punggawa praja. Mboten Raden. Nun pangapunten. Kula mboten mantun. Oh, iya. Ora apa-apa. Nek kowe ora wani ora apa-apa. Rehne iki barang wadi. Nek nganti kebuka mesti bakal nyilakake aku.
sing ngerti wewade iki mung kowe. Nek nganti kowe ora tak sernake, mesti wae bakal buka wadhe iki. Nek kowe ra nindakke gawean iki ora mung kowe sing bakal pateni. Ning keluargamu bakal tak tumpes. Piye? Nggih, Raden. Kula purun. Nek gelem bakal kepenak uripmu. Tindakke. Nuwun tambahing pangestu, Raden. Caket karo garwamu. Wonten menapa ta? Ya. Pirsanono. Oh, iji. Kang Mbok. Menika kok wonten Kang Mbok. Garwamu sedo. Wonten menapa? Kang Mas. Kanumang mboten dedes. Kados pundi menika? Ojo nganti pisan-pisan nuwuh kewaspa. Ana punarpane garwamu sang amorweng bumi. Kajeng ingkang kabeh mau wis winanci kapundhut ana ngersaning Bathara. Sira kudu lila lair batin ken dede sapa dene ken uman. Ning perkara raja pati iki perlu ndak rembug. Toh Jaya. Kula Kanjeng. Wong atol. Kula ya. Toh Pati. Geranusopati. Nggih, Yang. Sopo sing nyekel pawongan iki? Kula. Kowe. Nggih. Yen ngono sedane Kang Rama ora liya mung pawongan iki. Jalaran boten wonten tiang sanes kejahi pawongan menika ingkang wonten papan menika ya. Tos Jaya uga ngerti. Nanging suwun sewu. Nuwun sewu Kanjeng. Piye? Menawi boten klentu menika perjet pengalasan. Menika ingkang badhe kula rembak. Sebab menika nganeh-anehi miturut pemanggih kula. Kowe duwe rumasa Subriya Sujana karo pengalasan. Nggih. Menika sampun sak mesinipun kados mekaten Kanjeng. Sebab Kanjeng Rama menika Nalendra Grogong wonten ing Singasari. Sok sinten to kemawon boten saged mlebet wonten ing tilam. Apa maneh pengalasan wong saka desa Mbathil. Pira menika? Ingkang kaping kalih. Ora temu akal rak ngono to. Inggih. Mila menika. Ingkang kaping kalih menika perjet pengalasan menika wonten sak andhan kula. Mboten wonten sok sinten perjet ingkang wantun utawi wani. Jangkah kalian dawuh kula. Pengalasan menika perjet wonten ing Singasari. Kula mboten nganggep pengalasan menika. Kula mboten dawuhi pengalasan kagem Rejaya Kang. Lajeng sak menika sinten menika?
mula saka kuwi Tohjaya sarehna disabarake. Nitik kekondangane pengalasan saka Mbathil kuwi menungso sing luwih tegel. Kuwi sing darani jagaling menungso urip ana Mbathil kuwi mau dadi burane wong desa Mbathil mergo dheweke tilas bajingan. Maling, kecuk. Ora mawas. Mula dak kandhakake menungso ki sing darane jagaling menungso. Mom ngono. Toh Pati, Toh Jaya, Mas wong adalan. Kula ya. Anu Sopati. Kula ya. Rening pepati ki mau pengalasan saka desa Mbathil. Sing dipateni ora sadingah manungso. Sopo to kekondangane kenarok. Ning perkara iki aku tak takon karo pengalasan. Pengalasan. Nggih. Dengenge. Ngaku, ngaku. Ngadeg. Ayo. Kowe wis rumangsa seneng. Kowe bisa gawe pepati mongko sing tok pateni sak ora rane pengayoman Singosari. Luput kang gedhi. Luput kang gedhi. Mula aku takon Toh Jaya maeso wong atreng Toh Pati lan Anusopati. Menungso sing kaya ngene iki mau wajib diparingi pidana apa? Nyuwun sewu. Sak daripun panjenengan menika paring pidana dumateng pengalasan. Nanging mitut pemanggih kula. Sedanipun Kanjeng Rama, Kanjeng Rama menika inggih pun pangrencana. Mboten wonten sakben menungso kaya pengalasan kados mekaten menika kumawani mlebet manjing wonten ing pedalemanipun Kanjeng Rama. Ya ya ya. Mesinipun wonten sak wingkingipun pengalasan ingkang ngrencana bab menika. Mongko kowe ra kongkon. Mboten. Maeso Teleng kula mboten kenging. Toh Pati. Menawi kula Maeso Teleng kalian Toh Pati mboten sinten meleh. Sinten meleh menawi mboten ngalasan. Kowe kudu ngaku. Yen kowe ngaku enteng pidanane. Sing kongkon kowe sapa? Nek pancen kuwi karepmu dhewe, kowe duwe lara ati apa? Nuwun sewu, ya. Ingkang baken wonten ingkang perintah kula. Ana sing kongkon? Nggih. Sing kongkon sapa? Ingkang mati. Yang di menungsa sing wis mateni karo Rama Prabu Kenarok patese kudu disirnakke. Ya Nuswati. Jangkar. Iya Dimas. Kakang Anusopati karo aku kuwi sedulur. Kowe ngerti, Di. Sing mbok karepe yen nganti ana perkara kaya ngene banjur tumindakmu ngadili pengalasan sing kaya ngono kuwi wis trep apa lan jumbo apa durung? Di. Kowe ngerti. Sing sedo iki Kanjeng Rama. Aku ngerti. Kabeh uga ngerti. Pengalasan iki mau perjulit cilik. Najan maune bekas maling, bekas rampok. Ning dhewekne wis wani mateni wong tuaku ya wong tuamu. Nek menungsa kaya ngono wae dijarke. Ora nampa pidana. Negara bakal kisruh. Kowe ngerti? Nanging negara kabeh kuwi ditata cara.
Ora kaya ngono kuwi tumindakmu, Kakang. Di toh Joy. Aku tumindak kaya ngene mergo saka mes goling atiku. Apa sampean ora mawas kanjenge yang ngono ning kene, he? Ning kudune kowe ya ngerti. Kowe ngerti, kowe iki dianake lanang. Ngerti nek wong tuane dipateni liyan. Lah ning gene ya kowe ngadili pengalasan. Sadurunge pengalasan kuwi kandha sing kasunyatane sing kepiye, he? Kowe ngerti. Kandane pengalasan mesti wae bakal ngombyo wara. Oh. Ngembet marang daging waras. Yang ngono wis cetha. Wis cetha saiki sapa sing dadi dalange sak kabeh iki? Nuwun sewu. Kowe arep ngomong kepiye, Mas? Nuwun sewu, Kang Mas. Menawi mekaten panjenengan dumuk kalian Kang Mas Anusupati. Ora ndak wae karo Kakang Anusupati. Nuwun sewu. Kepiye? Perkawis menika saged dipun rembak wonten ing Pradata Adil. Dados menawi kados mekaten menika mangke mboten wonten keputusanipun. Panjenengan namung nuduh dumateng Kang Mas Anusupati. Kowe apa ora krasa? Kowe apa ora krasa? Nalika pengalasan arep matur ana ngarsane Kanjeng Eyang banjur Kakang Anusupati ngunus kerise. Nang Jaya. Maeso ngadeleng. Anusupati apa ditok pati. Wiwit biyen kandhane para sepuh yen pancen kowe percaya mengko mburine ketemune sing becik sing ala mula perkara iki kasigep ora cukup kanggo udur Anusupati lan Tohjaya supaya tak sareake pinangka kanggo ngurmati pungkasan Sang Amurwing Bumi Seda. Wiwit sesuk perintah para kawula ing alun-alun mentak layone sang aku mula saka kuwi. Yeah. Mungguh kaluputane Sang Amurwing Bumi. Kapendhema ana bumining Singasari nukulake wong karukunan aja nganti ana kedadeyan sing kaya ngene maneh. Ayo padha dirukti layone. Ayo dorong neng kerki ramane sih.